Hah? Udah cangkeman mati we. Wejo. Yo wis, teruske. Let's go. Wes. Itu syuting pura. Lah mbah iki piye? Ployan playon ra entuk konsep blas. Kae kaku wong iki kandhane. Angel. Kowe iki begu. Jan, Kowe iki. sing dingan ki opone? Kuwi ra iso natural iki sing anu. Modelmu ki apa to modelmu? Blas ra ono. Kon madhep kamera nak mana? Madhep kamera. Blas ra ono model. Ini kaku kita malu. Kowe desa madhep kamera mana pura? Wani aku. Kowe wani. Ojo. Lebu TV wani. Wani. Melu lomba wani. Melu wani. Dia ge apa? Hah? Dia ge apa? Dewa. Kan menang. Ki karo pesta. Sing penting dikek ra. Yo kak yo 20%. Mikmu 20%. Iki rasah. Oh goblok kok olah-olah ngejak ngono. Lah kok iso? Lambene jene kemedol. Lambe kemedul nak ra iso omong ya padha bae niki ya. Ki apa adol ki ya. Karakter, mempunyai karakter. Karakter apa ya? Iki tulung Kok ngono. Produser iki tulung dididik iki lah gen dadi artis. Ya Allah. Sangan Nek gitu kowe ya. yakin menang ora? Yakin, wah aku lucu. Kowe lucu lah aku. Ora lucu blas. Nah, aku kan lucu. Lucu apane? Aku blas. Lucu apane gembesi wetangmu ra? Kang iki piye? Miki ketok terus yo. Goblok itu Kang Mik. Sing genah nyekel iki ora tak kai kok. Ngising. Kowe mu ngising. Lambuan. Terus mlayu. Konsepe kira blas ra ketemu. Lah, Sidene syuting apa? Hah? Sidene syuting apa? wis ngene iki tak wis kirimke. Ono apa onone? Wah piye? Lah aku wis mikir awet ndek seminggu yang lalu lho. Mbok kira aku pura aku ra tenanan. Aku sampai kesel mikir. Dadi sing kae. Pecah dasku sampai. Sing kae koplok. Iki goblok ora Model omong. lambe tok. Hah? Lah. Ngono ngejak syuting. Gandeng. Lah. Gandengane. Ya Allah. Mohon menang. Ya Allah. Nek seandainya aku menang ya Allah. Pokoke kuwi tak dumke karo tukang nggawa mic karo tukang syuting. Nah entuk. Lah aku. Iki misalkan entuk 10 juta engko aku 5 juta, sing nggawa mic 2 juta, kowe 1 juta, iki 1 juta. Lah ya remuk to, Mbus. Lah mosok yo ngono. Yo ora adil. Wong aku sing nek kamera kok. Kowe nggur nyuting. Lah aduh nek didum. Lah wong kowe nyuting kon mikir mbak. Wis pikir sik wis. Mau tak kali 50%. Ndak. Mic. Weh. Mik Weh. Mik sing anu kae mikir ki ngene iki. Gawe lomba ki aku. Lah ada duit lagi dites apa? Lah wong kowe ora culuk. Lha kowe kon syuting ora tau. Kon syuting Ra culup. Mau aku Delok jajal guyu sik, guyu. Tok ke love. Kaku, elik kandhani kok. Asu. Aku biasa Wis ya. ngene wae iki ngene wae. Piye? Dadi iki kita iki kae nganu 5% wae. Oh iki petek utut. Lagi. Kayak itu sak bungkus. Lagi Yo kan? otak kabeh aku lho asu. Menengo, cangkeman wae lho. Cangkem mek sembel sandal asu nengo iki. Dadi iki kok kene, Bus. Aku 50%, ya ora. Kowe 40%. Ya. 5% nggo ceki apa mic iki? Mic iki medun terus mic. Lah, Ngeri iki kok gitu kayak akeh iki lho. Gila ini tuh 5%.
Dikira Pak lele, nah iki lele. 10%. Iki durasine piro jatah suki? Paling lambat 3 menit. Iki wis 4 menit to. Wis saiki yo. Gewisi. Wis 4 menit iki. Lah, Ya Berarti wis. mu ngising pertama nggih konsep ngising pertama. Lah ngising kan pembukaan, kan tai, Bra. Tai ku nak dalam mimpi iku keberuntungan. Oh, siap. Dadi iki muga-muga kene entuk keberuntungan saka ngising mau. Jaluk donga bareng-bareng. Yo ya Allah. Muga-muga amin. muga menang ya Allah. Amin ya Allah. Amin. Muga duwite tak dum-dumke ya Allah. Amin. Tak dumke tukang syuting 10%. Mbak, Lah piye? seket to? 40. Aku Mbak. aku 50. Tolong Ya wes. 30. Ya wes muga-muga berhasil ya Allah. Amin. Wedine gitu karo ketemu Sule. Amin. Amin ya robbal alamin. Pamitan sih, kamera. Ya wes, Sing menang. kita menang, Bu. Boy. Aku pamit kaku. Pamit, Ya Kak. Allah. Lu ngurang TV. Wes. Wes. Sudah.